Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng panggihan kalian kula Pak Aji wonten ing Pasinon Basa Jawi. Kala wingi magepokan kalian tugas-tugas ingkang sampun kacaosaken inggih menika magepokan kalian film pendek ginakaken unggah-ungguh basa Jawi. Wonten saperangan bab ingkang sampun dipun kempalaken lajeng saged dipun evaluasi. Bilih panganggening basa kanca-kanca siswa kelas sedasa menika kathah ingkang dereng trep. Antawisipun ginakaken krama menika kapérang dados kalih. Menika enten krama lugu ugi krama inggil. Lajeng mbok bilih pitepangan kaliyan tiyang sanes wonten ingkang krama lugu, wonten ingkang krama inggil. Panganggening basa menika kedah dipun pelajari malih, dipun sinau malih, dipun gegulang malih. Amargi tasih kathah para siswa ingkang kirang mangertosi kados pundi cacakanipun anggenipun ginakaken basa. Patuladan ingkang gampil inggih menika paclatonan kaliyan tiyang sanes antawisipun tiyang enem kaliyan tiyang ingkang langkung sepuh kados pundi ta anggenipun ginakaken basa. Patuladan ingkang paling gampil inggih menika nalika pitepangan. Nyuwun sewu derek nepangaken nama kula Aji. Sanes derek nepangaken asma kula Aji. Asma menika dipun ginakaken kangge tiyang ingkang langkung sepuh, manawi kangge badan pribadi atau utawi wonten basa Indonesianipun inggih menika kepemilikan gadahan menika boten dipun keparengaken ginakaken unggah-ungguh ingkang ginakaken krama inggil. Lajeng anggenipun mendhet video menika kedah kontekstual ingkang cetha, gadah alur ingkang cetha, pengambilan gambar menika kados pundi to saged saking samping, zoom out, zoom in. Nah menika dereng dipun gatosaken dening para siswa. Nanging ingkang mriki mliginipun ingkang badhe dipun bahas dipun rembag inggih menika salah sawijining tembung-tembung utawi ukara-ukara paclatonan ingkang dipun ginakaken dening para siswa. Menika tasih kathah sanget ingkang dereng trep, dereng jumbuh. Saged dipun pirsani para kanca sedaya, para siswa, para guru, Bapak Ibu guru, lajeng saged kangge piwulangan, kangge pembelajaran wonten ing SMK Negeri Kalih Wonosari magepokan kaliyan unggah-ungguh antawisipun tiyang anem ugi tiyang sepuh. Gegayutan kaliyan menika kula estu mangantu-antu kados pundi sakmangke kanca-kanca saged ngangge ngginakaken basa menika wonten ing pagesangan. Pramila menika kedah dipun gatosaken. Kala wingi saderengipun mendhet video lajeng damel pacelathon menika kathah ingkang kedah dipun gatosaken. Pramila saking kelas kula wingi wajib saben dinten menika apal setunggal tembung saking nguku, krama lugu utawa nguku alus kaliyan krama inggil. Lah menika dipun gatosaken lajeng kantun mangke dipun trap-trapaken. Lah menika sedaya sampun apal, jane sampun mangertosi kados pundi to panganggening basa menika. Nanging dereng sedaya mangertosi bilih wonten panganggening basa niku boten kedah krama inggil sedaya. Wonten ingkang kedah krama lugu inggih menika magepokan kaliyan kula lajeng gadahan. Nah menika ingkang kedah dipun gatosaken. Mangke saking evaluasi ing film pendek menika monggo dipun gatosaken langkung sae malih benjang manawi wonten pitepangan ing sanesipun wonten pemanggih ingkang kirang pas mangke saged dipun aturaken sebagai kritik lan saran kangge kanca-kanca ingkang kala wingi sampun piwulangan basa Jawa kanthi ngginakaken media film pendek. Menika ingkang kedah dipun gatosaken. Evaluasi saking kula kados mekaten, mbok bilih sakmangke manawi tasih wonten pitepangan ing pepanggihan sanes, piwulangan sanes, saged dipun jumbuhaken. Lajeng magepokan kaliyan kados pundi to nggih damel film pendek ingkang sae. Ingkang
sepisan kita gatosaken tema riyin, temane ajeng ginakaken napa kebudayaan Jawa, napa jurusan. Nek kala wingi film menika dipun jumbahaken kaliyan jurusanipun. Berarti napa? Berarti saperangan bab ingkang wonten ing jurusan menika. Contoh otomotif berarti saged bengkel, saged tambal ban, saged ganti roda, napa-napa. Nah menika dadoske alur crita, contoh wonten anak SMA kebanan wonten tengah dalan lajeng wonten kancanipun dipun dorong dugi dugi bengkel, lajeng wonten bengkel menika wonten dialog. "Nyuwun pangapunten Bapak," utawa "Nyuwun pangapunten Bu, menika ban kula bocor, lajeng nyuwun pangapunten mbok bilih saged dandosi." Nah mengko mesti di wonten ing video menika amargi tasih pitepangan ingkang enggal, mesti ibu-ibu atau tiyang sepuh menika ugi ginakaken basa krama. "Oh nggih sekedhap kula cobi riyin." Dipun bongkar lajeng mangke enten crita malih, lajeng wonten ing klimakipun mangke nggih matur nuwun manawi sampun dipun dadosi lajeng saged mangkat dhateng sekolah malih, menyang dhateng sekolah. Nah menika kedah dipun gatosaken rincian-rincian cerita kados pundi alur 1, alur kalih, 3, sekawan menika kados pundi. Nah menika evaluasi saking kula minangka ingkang kejibat dados guru wonten ing SMK Kaliwonosari magepokan kaliyan unggah-ungguh. Niki estu sae amargi kanca-kanca lare-lare para siswa menika dipun sinau, dipun gegulang anggenipun ginakaken basa ingkang sae. Mekaten bilih wonten kirangipun anggen kula matur, wonten klentunipun, wonten lepatipun anggen kula matur, kula estu nyuwun pangapunten, kula ugi nyuwun kritik saran ingkang membangun kangge sedaya ingkang sampun dipun wulangaken antawisipun inggih menika panganggening basa wonten ing film pendek basa Jawi. Mekaten matur sembah nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.